تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان. والهدي لن أطر والقلائد lan piro-piro kewan kang den kaun kilada. Atau wal qalaida lan piro-piro kaun. Wong iku nek metu saka Mekah krana nggawa maslahate kudu mulyakno kowe ana ing wulan haram. Mergo berkaji besar. Bal besar wulan apa? Haram. Iku ana sing kono nafsiri kala itu kalungan kakian. Jadi kowe mulai tak wulan suro iku wong kaji kowe sing ati-ati. Ketok kajim elek ya wulan suro iku. Ketok kajim apik ya wulan suro. Mulai kon hadiu, hadiu ku atur-atur ning tanah haram. Nek iso wong kaji ku nyembelih wedhus. Aja sampe ora nyembelih. Lah kene ora, dame wae dinyak. Oh, sing kaji-kaji ku rungokno, takokno aku biasa kaji ya. Kono kan alhamdulillah tau ngenyang. Ya mesti aku kapan haji enggak wa duit sing kanggo tangguh haji. Ya Allah. Nah kene mino iku ora tau nggo duit. Kaji-kaji Indonesia. Nek kapan yo kok nek wis mino iku do nggo duit. Gelem sedek ning wong pekir. Lu wis wong Saudi ku suge-suge niku suge. Ning kene wayahe mino kok akeh wong jare. Lan sing gelem wewe muk sithik. Pomene wong Indonesia tambah arang-arang. Iki Allah. Wal hadiya lan aturatu. Ngekane sedekah. Wale Kanjeng Nabi gak oleh ihram umrah ya. Diwaringi setahun meneh. Jadi sugih. Ora ana sugih kaya Kanjeng. Ono wong njaluk wedhus ya jupuk kabeh wedhus iki. Diitung luwih 1000. Jajal wong hadiah kok wedhus luwih ora 1000. Ngene iku wong sugih apa wong pekek? Heh? Lah kowe wedhus 5 wae. Wis mangen-mangen tak dol. Lah iya tak gak. Heh? Wae jadi CR. Iku ana CR. Iku sapa? Aku lho. Katelane aku sih. Ya Allah ya Rabbi, kok lali. Ya aqra'a bana habisin ya aqra'u innaka yusra' akhuka tusra'u. Ya aqra'u aqra'. Ibn Habis ya aqra'u aqra'. Innaka yusra' akhuka. Dulurmu aku iki nek kalah gak mulya, kowe ya ora mulya. Akhirnya dulure akro, ya akro, ya akro, ibn Habisin ya akro. Suan kajin Nabi, ati ni ya Muhammad, dulu esam. Ati ni ya Muhammad, al ghanam. Tak entah, aku akro ibn Habis anaman. Khuz al-ghanam hadha kullu yani ali yusak sing jingon iki lho pek kabeh
luwes sewu dikiri. Iku Nabi. Tok omah. Wong kok kaya Muhammad, weweh kok wedhus kliwat saya. Tampek dhewe gak pantes. Wis sak dumno sak tanggaku. Oleh mbok 55 pira? Ono sing 10 ono. Akhire isan kabeh. Ya aqrabun habisin ya aqra'u innaka ayyusra akhuka tusra'u. Iki anune sipate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sing ditiru mesti kowe enak wal hadiya wal qala'i dudul dadi loro hubungan manusia karo Allah siji Allah dhewe diarani syahrullah loro ya dadi papa. Papa itu ngerti wal hadiya wal qala lan atur-atur ning tanah haram kowe nene Mekah iku nyembelih wedhus sagak kudu nyembelih sak iso-iso alhamdulillah nyembelih to paham lho mon eh niki Allah wal qala ida lan pira-pira hewan sing diapa kang kanggo nggone tanah haram.